iki 5. Iki yo sing model ta. Ya, Kilo kaya sederhana enggak apa-apa. Dulu ya. Enggak apa-apa ya. Kilo telu. Aku sing lagi ya. Iya. Lho, wis sing telu kok dadi sing Kilo gini bahasa. Di, jangan timbul yo apa kaya nek ya. Bocah bae. Iki bae. Nek yo wis ana tak kana duduk nonton. Pakane lho, Mbak. Itu wis fatal wis. Kamunya enak menyo. Oke sih kok wandel mana? Iki dhewe wis. Iki lho oke sadar. Bisane aku dhewe. Enak lah ngene. Iki Gampang. kabeh. Wes sing tak tekani guru Ya, mesti gawe terigu. ambek santan kan? Tapi kan enggak beras gitu. Karo aku nek wis santan lho. Dan ini jadi itu ya. Tuku Ya sitok aku titik. Ora kaya 1000 ning pasar iki. iki gak Kan pesen iya, maksudnya anak sing pinter koyo koyo ngene ngene. iki. Gone Mbak Kulina ngono ku lho koyo sok mama awak dhewe pengen ya anak ning omah ki kira-kira gawe jajan ngono Mbak. Aku pengen buka sih. Ya buka nama mana terus tapi ya Aku buka ini. Lah ya ampun enak makanya ngomong pengen ya ngono. Mbak tak ana gak mau sudah. Cerah yo ngono kuwi. Aku mau Ngono wedi mau lah. dua lah. Iya. Nek awan ngono. Pergi yang ngono tuh. Lah kemana sama Di pizza telu nang di andek rene iki tak ibu kok kene iki. Enak dulu tadi. Enak. Iki gak orang yang paling. Nek abu soalnya, katanya ya abu. kucing. Kucing. Yo duwi nang kok enak. Enak lah sing kok sampe enak anak. Gak boleh gak boleh. Tika. Tak boleh jaga tak. Oh ya, Ini kita ini apa HP? gedang aku nih gedang pipit. Tak sombong. Udah nih, Jangan itu loh, tua loh. Bongkar kuwi. Nah, belum juga apa. dan kayak kita macam Ya, tidak sudah enggak kan Enggak sedang kok. satu-satu. Apa mendot di bawah iki? enak tak, Mbak? Ya jalan. Enak. Napa iki? Iki ngene yo. Apa-apa. Tak mbo iki arep ngene iki. Sekarang sih Eh limbo. Lembak ya Ya lembak. enggak apa-apa. Salah jeneng. Sing penting limau kan kayak itu yo kok. Ngono ya. Enggak ada lah. YouTube nah nih Tika. Terusan Iping. Bangun. Bangun gua. Jamur. Mbak Yasmin. Layak nih. Apa nih? Aku. Iki gimana gak ditulis ya? Kayaknya aku tak apaan sih, guys? Jadi banyak timan. Video. Makku. Yo mak Di lalu makku loh bang. Mbah Yatiman Yusufi Tika Loro telu kok nih. terus Mbah Yahmi Pit pit sing ngambil tolong ambil pit. lah 6 bener Tolong pit. yon tempas wes ki sapa ae sing dikeki sapa ae yen itu Kue gak mek gak mek dewe yo. Enggak enggak apa-apa. sapa ki sumili Ijo-ijo ki pit. Pit. Aku ngerti iki lho. Lah sing kan ijo kan. Kae lho. Bolu ki lho. Nah, bolu ki. Apa jangan? Tangan aku. Iki kaya mendut tapi sing kacang ijo. ini sumili ini Dina, sini. Kemi Nah, kamu. Dan ini itu ngono. ini Isma Kemi ini 6 Sudah bangun. saya mau tak kena ditutup Kalau dia gue sano, jangan cek nek. Pasar lah. terusan sapa ki Das. nanggo gas Sumikan. sumikan nah 10 ya kira-kira Lemah buaya. pasiem buaya terusan sapa Baru mbak. sih Mbak Arigas. alah reso iki totok Waduh, ikan hilang duduk. makanya kini mana ini 14 timur Ya. 15 Nani. Liwani Roma 17 terus 18 Mbah Mon Mbah Mbah Nami 20 Waktu piro? kira sih
Sumti mati. Lagi. Oh iya. Tapi ketoknya banyak murah. Enak loh. Masih ame sik kene ya. Kadodo wis pertengahan. 15, 16, 17. Wah, paling aku ngene nganu. Juga wis lugu ya. Pulang. Tunggu man. Telulikur kan. Oh, tunggu kok kurang banyak gitu. Baik. Oh, tak duduk wis nang. Gawe enggak? Oh, kalau tak telepono terus kabar. Jangan tambah ale. Bang, kowe iki, kowe nang ndi Clovino wis tekan kono ditotoki kok iso ora mbok buka. Kowe iki nang ndi omah ngarep apa Jajan jajan kok sama Nak terawin. Ya, iki lagi jam 09.00 tak iki kok. Mbak Japlek oh, semongo. Badrun. Kuno yo kelok, kuno Mbak Japlek sapa. Mbak. Oh, ini Mbak ini sih. Mbak, tolong Mbak. Bukan piro? Kalau lipat ya enggak patake izin. Kamu likur iki Mbak ya. Kowe kayak Mbak Juru, Mbak Antu Juniakno. Wes ayo ndang. Piro kuwi? Wes ayo lagi. Kowe ndang ada-ada. Jiro lupat. Ya, kurang suka. Kowe ngetan apa lon? Apa? Tapi iki tak Google loh. Enggak ya kuwi. Linas. Ya lho tas ya. Guys, aku apa andum-andum Jam piro lah? jam 09.00. Samsung. Aku wis mulai ndek mang wis bari berjajan sampai 9:30 atinis. Kayak kerengesan guys. Ya aku wis mulai wis diwenehi karo wis dibungkus sama dipakenan guys jajane. Marane Mbak Ani. Cek suwi. Guys. Iya nek jajan kok ngene iki kok kono. Pasti bener. Iya nek iki barang. Nek pasta iki tak dapat mangan. Coba ya. Ngene, Pak. Ulan 10, Pak. Cek 1 tahun ya, Pak. Iya. Iya, ulan 10 tanggal 11, Pak. Cek suwi, guys. Ketemunya ya mono konten permintaan. Permintaan kan barsuro. Terus ketemunya terus diane wonten kan dadi Oktober ulan 11 ulan 10 tanggal 11 Oktober guys. Jadi saiki kan ulan November berarti kurangnya setahun meneh. Nah, awak dhewe kan Pak 7 bulan yo. Tapi kan termono kan untuk geblak ngono. Nek kan permintaannya ancen bar suro. Ngono ya guys, tekane. Ceplok nih Pak risolnya. Udah ngorong lantaan. Duduk-duduki wong. Benih. Soalnya emang ki jarene tekone iki bar magrib guys, tapi ki ora bar magrib. Dadak man jam 7 lan kek teko kene, jam 7 luwih. Terus mari ngono ape mulai ngenteni odong-odonge Pak. Odong-odonge isi bensin golek bensin apa solar Pak ini? Solar. Lah paling golek solare suwi Pak. Dadine ra rene-rene. Dadi mulai mang jam 8:30. 8:30 nan guys kita. Dadi ini kewangan kan. Ngawene ngomong ya wis wae padha turu. Tapi nek gak diweno soalnya cepet mambu ya guys yo. Nek tahun ki ya wis ngono. Memang ya untuk wong gone Mbah Nah bancaan, Pak Mokot bancaan belum dinone Mbah Nah. Terasa iki. Oke guys, cukup semuanya konten kali ini. Semoga Mbak Ani lancar sampai hari H. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, like, subscribe. Terima kasih sudah menonton. Dadah.
guys, iki bancaan 3 dina mbahno. Iki jajan kanggo mbahne ana iki, Oke, skimbo roti apa iki terus bisa. Cuman aku pengen mangadem iki ketan salak. Terus ana bikang, ana iki mang wis dibungkusno.